Yang ngeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak, Kang. Sing mbok enut Kanjeng Nabi mesti bener, musuh Abu Jahal mesti salah. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten, musuhe mukmin ke ya mukmin, mukminem ya abal-abal, musuhe ya rondo abal-abal, kan ora jelas benere, ora jelas. Salah berhubung ora jelas, kudune sikap kita ya ora jelas. Dadi ora oleh tukaran saiki kok tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah, dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten, teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe pede pede piye? Ora jelas. Ora jelas ya kita sikape ya ora jelas, saiki nganggo hukum sosial sing normal, nak apik ya diapiki wis. Nak kono ngrasani ya kowe ngrasani, ngono-ngono tok wae, gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kula terangno. Jadi nak ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah, nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngono iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, mbek kula kiyaine lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah iku welasi hak. Jadi orang-orang malah aku salah pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur, jebule gak nyaur, aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalahno aku. Ya lah, didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong mbok tagih, iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye dhuwit iku kabeh wae pangeran. Sing digawa Mustafa wae pangeran, sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah itu mlebu ayat وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم. Jong, nak kowe dhuwitmu akeh, sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ebrokno, mbok sedekahno luwih apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah, wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergensi kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nah aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngarang ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nak ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ora ono gen mosok ngono. Iku aja mosok sak Indonesia sama mosok melarat nganti ngono. Nah, kita-kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontohno. Kula bolak-balik nyontohno tenggene dawuh kitab Hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat ku apike wae elek, apa meneh elek iki kula bolak-balik, kula tak eling terus dawuh bapak. Hak ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah iku ya apik, tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjidnya dikangkangi. Iku mbok istiqomah, mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imam itu tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imam ora gelem pensiun, alasane istiqomah. Ngene teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwek khutbah. Tiang takwa watuk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno nganti bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, koma, mlebu swarga. Pas muni tiang takwa watuk. Terus ujung-ujung muni Allah mlebu swarga. Terus dari mak ya mbak leren mbak dadi khutbah. Akhirnya kalimatnya kacau. Ya mas, maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk, watuk gigil. Terus terusno. Kacau, kacau, kacau. Nah, ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah. Tapi mbok arani elek, wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir tuh seperti itu. Kowe ngritik wong tua iku ya salah, ya ono bener, ya bener ya ono salah ya. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih. مذهبنا صواب يحتمل الخطأ ومذهبك خطأ يحتمل الصواب. Kalau kita sedang berijtihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi ya mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar, mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, oh ya repot. Ini saya punya cerita ya, saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat qital. Jadi pokoknya seru. Ayat. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, "Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang, ditangkap Pak Jokowi." Pertanyaannya kok sudah gitu. Kalau kita perang, ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Gitu. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini عش كريما أو مت شهيدا. Tapi kalau perang, saya misalnya musuh kamu. Terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku Ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh Ruhin karena Ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Wah, ini demi hak. Hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini, yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah, itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontohno gini, kowe pitike dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kowe dipateni toko mateni. Pertanyaannya Pangeran, demi pitik wae kok paten pinate. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya, sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah, itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama sanggupnya bodoh bener itu sahabat masalah ijtihad. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang واضحة yang jelas karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sodaqoh. Misalnya gini, saya sering ditanya orang, "Gus, zakat itu apa dikekno panitia masjid tadi dilakoni dewe?" Nah, kowe takok drengki apa takok apik-apikan namanya? Nak kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak, Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin tuh ponaan saya atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung, tapi kalau ponaan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya, ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas, dahulukan ذي القربى, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi satu kampung itu nanti ponaan saya untuk 25.000. Iku ora kena nggo tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman sak jutanan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini, coro Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. من أول الأمر zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah, sing penting sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini. Ini dengerin nih, yang ada di Mu'in, di I'anah. Zakat itu asnafnya akan delapan. Pinten? Delapan ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fukara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya tuh ya ndak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus ngerame-rame mbek rokokan, ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedoke ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoknya sebagian itu ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil, tak ceritani ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu, Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya, Madinah mbek Yaman jaraknya iso mbok bayangno zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jasa zakat tuh ono pantese. Tapi kalau amil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, thenguk-thenguk mbek rokokan, terus ono sing nyuguhi kopi. Terus ya sita itu sithik-sithik ngono iku terus. Lah iya, misalnya terus ana Kiai Mustofa Dar, iku ya amil, Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ono bener ya, nyatane amil tenan. Terus kula di pendapat ora amil. Wong ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kok untuk zakat? Oke. Nah, terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo, wong kere ning desa iku 400. Enggak, tak latih kowe ben pinter, senengan mau ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400, berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Pandoro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo. Nak sing melarat 800 seberapa? Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seperempat. Iku apa pakanane manuk doro? Ayo jawab saya, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye podo-podo fakir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata, sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame, كلا بل لا تكرمون اليتيم. Nak ngekeki ana mulyanone. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyakno tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Lho, paham tenan to ora? Lah, ngono iku jenenge ijtihad. Ijtihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge رأينا صواب يحتمل الخطأ ورأيك خطأ يحتمل الصواب. Pendapatku iku bener tapi yo mungkin salah, tapi kayak salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku cukup-cukup ijtihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ono sing bantah, ora ono hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sithik-sithik kan nyempriti hadis. Nah, ya ono bener. Terus ono wong nih sing pendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasanya wong untuk wong sugih iku diburuhno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburuhno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kere iku diburuhno wong sugih. Ya kadang ya ono salah, atuk diburuhno lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misalnya, ya ono miripe. Lah, itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku صواب يحتمل الخطأ وخطأ يحتمل الصواب. Sehingga mulai dulu lama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya tidak kunut. Padahal beliau orang yang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karuan wis kapundhut ditanya, "لماذا لا تقنت يا شافعي يا أبا عبد الله Julani?" "إكراما لهذا المذهب." Aku ngregani madzhab iki. Terus tak contoh meneh, iki kowe nek ora paham buangeten. Kowe sholat duhur dengan sadar satu rakaat rukuk dua itu sah apa enggak? Loh, rukuk dua kali kan? Di rakaat ula, kowe rukuk dua kali sah enggak? Enggak? Menambahkan satu rukun, rukuk. Ndak sah. Sholat tuh batal dengan menambahi satu rukun. Jadi kena rukuk dua kali, sholat duhur loh. Sah ndak? Ndak sah. Nambahi sujud tiga kali, ndak sah. Karena termasuk sholat tuh batal dengan menambahkan satu rukun. Yang amdan, sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? Empat. Wes yakin? Wes tak takoki, Mus, jawab ya, wes keliru lah, kowe cah murid ta, masih brengosen kan murid gitu ta. Takbir patang rakaat itu rukun apa sunat? Rukun ning bab sholat jenazah, takbir 4 rakaat itu. Sehingga dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya empat, yaitu takbir empat kali yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa yang kayak jadi meneh. Sebenarnya di Mekah, di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung, takono sing tahu-tahu haji ya, bertakbir keempat sing tahu umroh. Nah, di Mekah langsung salam atau apa dongo? Langsung salam. Tapi nek teng Indonesia dongo. Jadi dongane ping pindho ning. Sudah, sampean yakin kalau empat empat tadi rukun? Tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai lima kali atau enam kali, batal nggak dalam sholat jenazah? Lu enggak jawab saya. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu zikri. Iso wae dekne nambah Allahu Akbar ra niat rukun, tapi mujarradu zikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun, sehingga kalau nambah itu ya batal. Wong berarti nambahi rukun. Lah, iku jenis pendapat ngono ya mirip bener mirip salah. Lah, wong awam koyo kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah, iku elek meneh. Elek meneh, elek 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 wong ya kowe iku. Angger menyangkut dhuwit ngono wae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Ku elek meneh kan neraka. Ngomongan ngono iku mari neraka. Nah, seperti itu. Terus tak bedhek meneh misalnya. Gak jawab ya. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat, sholat maghrib lah, atau sholat isya, atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Tidak jawab saja. Pertama. Terus Mustafa ini, Mustafa jenggot ini, Mustafa, tapi jenggot itu sunat tuh, muni jenggot itu ngenyak, mau ngelem raro aku. Ya, Mustafa ini kan sering jadi imam ya. Nah, Mustafa wis salam, wis assalamualaikum warahmatullahi tok ning apa wabarakatuh. Kowe biasane apa? Warahmatullahi, sauni-unimu maksudnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam, statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rodok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Nggak, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Kowe makmum sapa? Makmum Mustafa. Lah, saya wis ora sholat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak sholat? Aneh enggak? Kowe ora roh aneh mergo kowe iso ngaji. Lah ya, kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe terus ngerasa aneh. Bar ngaji iki lho, kok iki teko, nah eling tapi yo. Ya, setelah imam salam itu dia masih sholat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal, pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Mau wis ora imamem kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Imam mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutammimati sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ora batal. Lah, ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ra mutu mau ngono kok dibakas sing ora dadi dhuwit. Lah, iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro iya, sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok Sarang gitu, separuh nak imam. Salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Semono ae, jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih, wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Nggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ndak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah, yang seperti ini kowe kok pede pede mbahmu, wong podo kaya iya, kaya ora. Ini, Mas, nah, yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede pede mbahmu, wong ora mesti bener, ora mesti salah, kowe kok pede. Koyok perang zaman akhir, kowe kok pede ku piye? Misalnya kowe kok gething partai tertentu zaman akhir, kok iso gething ku piye? Mergo penggaweane nganakno dangdutan. Dan masamu sing delok partai iku tok. Iya ta ora? Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki senengane nganakno pengajian. Partai sing mbok musuhi iku nek pas pengajian yo teko. Wong-wong sing nekani pengajian pas dangdutan yo teko. Wong majemuk Indonesia iku ngono. Paham ya? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap, ora iso karena potensinya sama.